semangat urip enek kok. Yuk kasih semangat, kasih support untuk Mbak Esther. Ya. Caping gunung. Caping gunung. Yo. Masih bersama Nick and Group. Semangat, Mbak. Semangat Pak Gereng. Ana tembang caping gunung sing dikersake. Ngaten. Saiki tak kuasake Mas Garing karo Cek jenggleng karo Esther. Oh, ngoten. Niki nggih dijengleng ya. Ono. Ya Nih we. Rizky, iki, karo kowe iki. Nah, gen milih, Ucek milih sapa terserah. Ya ini. Ya ora apa-apa. Melayahan iki mat-mate kok bodho iki. Pokoke manut Pak Dalang. Mat-mate jengleng. Ya, ini Mas jengleng. Ujang. Enak. Sip-sipe ya yahene iki. Sip. Pilih ndi kowe? Cara kowe pilih ndi, Jak? Pilih ndi lek kowe? Aku pilih sing kuwi. Esther. Lah Nggih. apa? Lah ngopo? Sing gedhe. Waduh. Lah kula tesek perawan lho. Mosok mboten milih kula. Lah kono cek bocah ra iso no arah kowe, arah kowe. Kono sik bocah. Weh, sing isih bocah melu pimpinane. Oh nggih. Pokoke aku pilih kuwi sing gedhe ngono tok ae. Ora kok statuse perawan pura ora ora. Sing penting gedhe. Penting gedhe. Iso le ngayahi. Embuh kok. Coba cake sih. Oh, wang, wate mak tuk awas yo, Cek. Gocek kok yoga sakmene iki. Nggih. Yo, Mbak Es. Ayo. Saben bengi Mas. nyawa. Iki no Cek. Ngene gaya ngono lho, piye supaya Obah le. obah kowe kuwi. Obah. Kan ketok nek kowe iki jek nek nyawone obah. Lah kendange meneng kok. Mosok kok bawa kok kon jogeti. Lho, maksudnya kowe obah. Obah sih. Wong arep jenggleng piye caramu? Kane cara dhewe-dhewe. Tak ngerti obahmu ki kaya ngapa. Ketoke Pak Kliru ya penasaran kok. Lah iya. Iya. Kuwi nyawang kon dhuwur aja nyawang kono. Nyawang. Pak. Lah kula nyawang dua terus pegel kok. Bukan blangak terus lho. Mosok ora kedep. Bayang. Kowe berarti bayangke lho, Cek. Mboten, mboten alah. Bayangke opo lho. Ning tenan aja ngono kuwi terus. Lho piye to iki? Kok malah kowe sing keri iki piye to? Ora ngono jenenge iki lek wong le nyawang ki mbok rada munggah sithik ngono lho. Lah iya. Apa ya aku ki kudu ngene. Nah, ngono ae. Piye? Ya jenengan ngono ae. Oh ngene. Heeh. Nek katimbang kok ngadeg. Bareng sik, rek sik. Bareng ngene kok le nyawang dingkluk. Pancen pinter. Entuk-entukan terus to kowe le. Lah kuwi ijolan gembung apa piye? Gembung. Iya. Ya ter. Ayo. Nggih. Wes, Besi ya. tak blangak aku. Oh iya. Katimbang Awas, Cek, pikiranmu sing ora-ora. Siap, Cek. Nggih, nggih. Nyawa. Kaya wong siap. Lah jare kan siap kok ya siap to. Nek siap iki ngono kuwi ta le. Lah piye? Iya iya. Siap gerak. Hadap kanan, gerak. Pada para penonton hormat, gerak. Tegak, gerak. Balik kanan, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Nek ora tekan ki piye? Dadak disambung ki. Ganggu wong arep jengkleng. Ora. Gua ya. Jaya. Urus ana mbokmu dhewe. Pak Klelur, Pak Klelur. Piye kok? Kahene kaya sampean mbok kon jenggleng. Bocah cilik ya ngumpulane pepesan sih. Ya Allah. Ya hene. Ora apa-apa. Wayah-wayah Kok nak ngantek ngompol bahaya. Ya hene. Engko sik, engko. Ora apa-apa, mau pampers. Wong kok le Karpete apik kok, nguyu Nak. sak nggon-nggon. Nguyuhi kaya. karpet. Wong ki mbok yo ndek aturan. Nggih, nggih. Engko dilebokke. Nah, Ya hene ngenean. Engko
Engko mulih engko kekno sandironar nggo helm. Nah ngono. Nah, yahene iki sing apik to lele Nah, ana. nggo kethu ora. Kaya bakso ngene. Pakai ini, ya. Ben angin malam lho, Pak, angin malam. Angin malam sake. Angin Sake, malam. ndak masuk angin. Kok ngene iki limbukan mau. Ora. Sik tak andani sik. Yahene iki, yahene enake mimik iki mimik Golek susu. penyok kenyang. Ya, mimik susu nak yahene iki. Susu. Tak golek nempong enek apa ora ya? Lah ya golek. Ndek iki nang Sragen tak kei bir kok. Oh kebet to. Mulakno aku terus klenger ae. Ora enek. Enek ora? Betul kok njuk di. Gak gowo, gak gowo. Wah, nak kempengane ora enek lah ya bahaya kowe engko nang ngantek ngempeng. Rebutan ro anake ora enek. Ayo, nang ngono ya, gak boleh nakal ya, gak boleh nakal. Oke. Mbak piye mau rasane dijembleng? Mak pletruk Krasa ora gak krasa? ora no kok. Sliramu genti rene. Nah, Yen memajang, alah ora usah pamer kono wis tuwa lho. ora masalah. Yen memajang kok Wis memanjang. tokno wae, tokno wae. Eh? Kuwi rumah tanggane tanggane awake dhewe mbok ben. Oh iya, awake dhewe rasa gagas. Sing penting ki awake Padune- dhewe ora usah padune ngurusi kono Lah tangga. yo yo wis kene. Wis sembaro cek, wis sepeleke. Kok kene aku lak sayang. Mas Gareng. Apa? Aku lho, wong gemati karo bojo ki ngene iki. Iya ya. Mangku. Kowe malam pertama lancar Eh? meteng duwe anak lho semene. Lah iya. Terima sih. Wis, Apa pokoknya- yo enek semua. Wis saiki ora usah gagas ya. Ora Ora apa-apa. usah Ora gagas usah, omongane ngono yo tangga. men, heeh. Sing penting awake bebrayan ayem tentrem Iya, ngono wae. sesuk awake dhewe liburan yang dia. Nang kebon ae lho. Kono. Lah kono biar ning luar negeri kok awake dhewe ning kebon iki piye to Nah, jane? kita akan ke luar negeri Iya, supaya kita kamu ke terlihat Dubai cantik, ya. terlihat cantik. Kita Iya. tukokne perhiasan paling ora ki 30 gram. Lho, Wow, kono tukoke makasih. 30 gram lho. Alah ora kalah. Eh? Engko tak tukokke sak trek engko. Mas-masan kok. Karet. Ayang-ayang nanti kita ke hotelnya bintang 5 ya. Iya bintang 5 dong. Kono bintang 5, awake dhewe bintang 7. Iya. Supaya Bintang awakmu- 7 iya. awakmu sehat ki. Padha mumet kok. Engko sarapane pizza, hamburger, spaghetti. Iya, Lho, mau. kono sarapane kok ngono. Alah awake dhewe ya ora kalah. Apa? Gendar. Ayang, nanti Gendar. kita kalau pagi-pagi itu jalan-jalan pakai Lamborghini ya. Lamborghini, Lexus, mobil Iya, kita kan banyak itu. Iya, Ya. banyak ya. Awake dhewe apa? Angkong. Wah, wis. Kok kowe nyuruh aku? Nah, iya, sing numpak Oh, iya, sana tuh aku sing bangunan nyuruh. angkong. Nah, iya. Nanti kalau punya rumah aku mau yang tingkat 15 ada liftnya gitu. Wis tenang Boy, wae. yo. Tingkat 15. Heeh. Sing lanang merasa murat iku. Kowe bowo. Ya Oleh coba. bawa ris. Awake dhewe gen ketok keluarga Heeh. bahagia. Bahagia. Bahagia bohyo. Mong karo janur kuning janur Alah alah sik. Ah wong tuwek, wong tuwek. Napa? Ora kuat ngempet kecer lu. Nggo pepes sik. Lah ngopo iki? Oh, kok iya. Oh, nah bener. Nah, dinggoni kuwi, dinggoni. Ngono kok pameran. Dinggolke Mas Ucap. Iki ben ketok jarike dingenake sik. Ya Allah, ya Allah. Nah, Aku nang omah Nah, diceluk oke. Gus lho, Cah. Gus buntung. gareng Kok sik? Kuwi dicopot. Kuwi gendine. Astaga, iki lakon apa? copot. Gusti. Sia-sia ro Gusti. bojoku mau kok. Nih. Ampun, ya ampun. Nek malah aku kayak jeglongan dhewe iki piye? Ukurane beda karo nggonmu. Alah gak apa-apa kok wis Gede nggo ngene. ngono. Oh, iya. Sepetane sirahe. Kuwalik. Ngene. Nah, kene kaya es gosrok.
Sik. Ayo tekan omah. Loke anakmu mesti. Ngomong. Pak Edan, Pak Edan. Lek pangan kok. Ayo rono to. Aku sing kene. Duh, ndase keri. Ndasmu dhewe. Kowe kono bojomu kono. Bojomu kono. Bojomu kono. Sing sabar ora Iya, Dek. apa-apa. Moga kuwi Jenengane bojoku po enak lho Mbak, mosok nggenmu gak krasa. Ora kok. Piye kuwi jamune gak masuk. Coba balik neh. Mau lagi pemanasan. Nah, pemanasan. Saiki Kono ora. kono mau ping pira? Ping 3 to? Heeh. Kono ping 3 lho. Iya ya, njaluk ping pira? Ya pokoke pujo kok kono. 3,5 ya. Iki ngene Ben aja mbok kuat nganggo iki sik Mas Ucek. Wale. Ben kuat nganggo kuwi sik. Wis, tak sambung santai. Ben. Ora urusan. Sisan. Mas, Ya ini mosok loler. Iki biasane gajahi traline duwowo iki traline Anak-anakan. Kuwi ponakane Sisri. Pesek. gajahe mesek. Ayo, siap ta? Ayo. Ya. Bawa. Karo mlaku bawane. Sinden sing kono jare gilani wong. Gilani kok ora Peseki. kedep. Pak. Ngono. ekspresine iki. Yo. Awas, cek. Kok muni to, Cek? Kok apik? Mas. Tak omong isih. Aja ngisen-isenke lho. Gareng. Apa? Iki edan kok piye to? Wong isor gajah kok dhuwur jenglot. Kok ora muni cek. Pucuk-pucuke. Sing tak pijet kleru sijine. Pucuke ngawur. Kleru sing siji sing tak pijet Pak. Wah, cocok. Mene iki. Coba jane. Sepira? Ayo, Dik. Neng. Boyo lah beduk kene. Guyu rek kanthi kemakel. Lah karo angguyunya wis mangap teng ngono kok. Guyu karo ora padha kok, Cek. Iya, ya. Awas, hati-hati, Cek. Nggih, Dimatke. siap. Dimatke. Ayo. Nggih, dimatke to niki? Heeh. Oke. Ora dijenggleng mesti dirasake ngono lho. Oh ya dirasake niku biasane didilat napa-napa niku. Ora apa-apa. Yang dirasake. Digleng karo dimatke mesti dirasake. Oh, dingetenke kali dimatke. Oke, Yo. siap. Ngeten matke. Yo. Dang. Pas. Jane piye lho? Aku manut Pak Dalang. Lah kono Jare kuwi- kon ngenekke terus kon ngematke. Tak matke to. Mas. Tak ewangi. Wangi. Nah, Nah, ngono kuwi ayo. lho. Ngono kuwi. Nyoba. Ket mau mak pletuk terus lho, Mas. Bojomu? Aku karo ki rak kanca. Heeh. Gentenan. Aku jejal bojomu ya. Tapi aku mah. Eh? Mah. Lah ngopo? Jire samene. Kaya ngono kok perawan gitu. Oh iya. Apa? Nanti rampung. Lah iya betul
tutup. Kenekno sing Biar apa kapan. Aki. Iya ya. Nanti rampung. Ya sepenting sanggup. Lho, enek ngono. Wah, hot. Wah. Bola. aku ki jane ya wis ngimbangi lho. Sampai aku ki rela nang ngisor ngene kok ya Ya. isih pletuk-pletuk. Maklum, Mbak. Iya. Ora tekan. Dawan rambut. Lah. Bojoku guling. Coba aku tak lilan coba undang. Truk bojoku undang, rono. Nah, kono piye? Jengleng. Wan. Penak. Aku wis nyoba. Penak. Penak. Engko gak gur jlomprongke. Lah, Sing dawuh bose lho. Engko potong. Bos iki ikhlas sedakoe gede lho iki. Tenane lho. Oke. Gelas matane. Ya. kage. Tuli dandet. Lah kok ra sida? Sik nyilih mik sik delok. Hiburan. Sing di. Sing niki. Heeh. Iya, Anu Amit Sewu yang uti badhe jengleng. yang dengkulmu kuwi. Loh, bareng karo bojoku kok iso? Saged kok. Oh. Ya mriku kakean polah mriki nikmati kok. Ereng bojoku iso Matur nuwun, blek. nggih. Pun, Ya, rene wis. nang kene. Lho, Lah bareng apa kok ning kono? bareng rasa penak kono terus ra gelem mulih to. Ha nang kono katimbang ngonggo-nggo. Karene Penak nang kene. kagemane bapak. Rene dan rene. Nang kene ae Aja to. nonton wayang. Oh. Karo nyurang. Wayange kok dalange mung tuluk ae. Suluk. Suluk. Hah? Suluk. Lah ijik cilik kan ora iso suluk. Oh iya. Dadi mung tuluk ae. Siap sakaremu. Eno maneh. Urung ta? Dereng. Urung ta? Manut. Penak nang kene. Jajine piye Mas? Jajine kepiye? Sama-sama samepet ae. Ora Sing lanang ora enek. Lah, ora ketok ngendang. Sini. Kemari sini. Lah kowe kok nyeluk wong kok Ya gitu. Ngetes mic aku kok. ngetes mik kok. Dek. Dek iya jejak. Ya. Panas udan, Ngeyup. udan panas, alih-alih. Heh, nyoh gatel aku. Gunung. Yo, dadekna yo. nah, Ah, digoni meneh digoni.
telur neh apa ora? Pengen. Ayo tinggal. Kreok, kreok. Ya ene. Ora apa-apa. Totalitas kerja. Gak ada gitu. Nonton tikus. Adik, besok masuk pagi, ya. Astagfirullah. Iki iso dicopot, ndak tek katot. Pak, untune ngancing. Ngancing. Dadi mlebu ning kayune. Apa? Apa to, Cek? Piye? Ngancing. Cangkemku kram. Wong cangkem kok iso kram. Ya iso lho. Iso lho, Reng. Iso ta? Iso. Lah iya. Cangkem kok iso kram. Iso. Wes. Lah ra wis piye wong iki wis entek isine. Wis entek. Udah ya, Dek, udah pagi. Bapak juga udah capek. Ayo. Nadian, latihan. Nadia. Wedok wae, suara lanang pahit. Esok itu. Rizky Dayani karo Mbak Esther.
mundur le. Lepat yun ngapunten Mas Ucek, Mas Gareng karo Mbak Ridit. Monggo nderekaken kondur mugi lujeng wonten